kembedo sangrat naning bawana jelek jaket diwo bagono kayak kok ana wujudan sing balik loyo wae dicoba yo apa tak blebekan ya jalan oh ada kuda kabirang rinang kula kinempet kembedo sangrat naning bawana oh ya tut kowe iki janjian iki opo to li wujudmu kesepaku iki kamu kok padha blecek kabeh kuwi janjane opo li oh walah ger walah tut Gede panuto tak dido karo pun papai lho Le. Panuto dido iki kowe bakal tak goleke topo lho Le. Jagat duk mungo paning sapu caking ukir marababak ban sumirat kena soroting surya mega lan gunung-gunung menika yang mapan wonten pertapan Gunung Sukorini sinten to mangul yoga brata yen to dewa wenang wisik ratu jejuluk yen to pendhita wenang peparek sinten to peparek sang brahmana mimpuna peparek sang resi guritna nalika samana nedeng pantrat swedi madinding nyuwun kamuraning Gusti Awit kahanan jagat manggih tata titentrem kacarita sang uragil pringgel Raden Kala Bendana ing mabur wonten ing antariksa ngopadi dununge Rtamba jatan sing adi ngungkuli pandhita tapa kena dayaning pangalih bodhawah wonten ing Bantara oh ya iki tak dene to boyo samya ngedali lirat adek loting kota iya jagat dewa Bathara jagat nangis tunggara iki kok ana wujuding buta bajang kang wani mlebu ana ing pertapan Gunung Sukorini kene ngaku sapa sing dadi prajekamu jadi gekul para putih punika Prabat kula niki redeng goleki usah dawet anak kula pun Gatut Kaca menika keke kempayanipun sinten menika Prabat ngatos pakulitanipun punika praya Prabat kula nyuwun sabiyantu kula pitados panjenengan punika pendhita ingkang manji sawabipun Prabat yen kaya mangkono pemuli bawan mrene kaya napa Pak usah nggih
sabing tawang susuh angin ngending ngone ya jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestu Ngara ora tomengku iki larang-larang kepiye kok dadi bocah bagus iki dadi wujudan kang kaya mangkene mlonyoh pakulikane satemah nglonyong sing dadi pasoryane iki iki dari kula dhewe boten pakertos kula pitadone sampeyan niku pun didosi sawape panji perbuas prawuh diterpake kanggo dipun usah dan kunti kali riyen kados pundi kawontenanipun puluhan kula menika perbuas ya jagat Mangestu Ngara anakmu iki kena Aji Candrawayang kang satuhu minangka dadi raksasane jagat rahayune awit saka sentosa lair lawan babine si Gatotkaca ora lebur dadi awu sebab Candrawayang kuwi pancen duweni katiasan kang banget digrisi kena gunung bisa jugruk segara biswasat yen to tiba dadane menungsa rawuh bakal lebur tanpa dadi nanging bejane isih pinayungan dening Gusti satemah anakmu iki ya monggur sawetara wanci iki nembe kantoko banding bocah iku lan dosa coba kaya ngapa tak waluyake Patul demi panune kang tanpa pamidene jenyatika sampun kersa ngusadami ingkang putraka saged paluying jati-jati katemah nirmala kepareng ngaturaken sembah sungkem pangabekti pondho pengaji-aji kunjuk wonten ngarsa Paduka Remben ya Raden iki mengko kok dadi kahanane kaya mangkene iki larang-larang kepiye Raden waduh Remben kula kenging Aji Candrawayang ngantos remuk-rempu dados rempun gesang kula kados jasad kula dados kados mekaten banjur sapa sing mamake Aji Candrawayang iki nggih lah kok kebangetan temene ngatasé aji-aji kang minangka dadi raksakaning jagat ora kena di watek saben dinane kok ana wong kang kladhepani murang geduga kang kaya mangkono waduh ingkang wentala namaken Aji Candrawayang boten wonten sanes kejawi mung Kakang Dursala Remban jagat Dewa Bathara jagat Mangestu Ngara ora ana orang Dewa kriwikan dadi grojokan wong guyon dadi tenangisan yen pancen kaya mangkono wektu dina iki jeneng kita bakal sun paringi Aji Narantaka Aji Narantaka marcoba bakal sun paringake marang jeneng sira supaya bisa nandingi daya katiasaning Aji Candrawayang amarga Aji Candrawayang mula pancen aji ingkang mandi kramati tata dasare gawat mula kudu ditandingi nganggo cara kang kaya mangkene kira-kira sliramu saguh apa ora kuat apa ora kesinungan wujuding Aji Narantaka nggih Remban lakar mekaten dados Paduka kepareng sendika ngestaken dawuh ning aja mbok go saben dinane yo nggih awit Aji Narantaka iki kula pancen sekti kalintang dayaning perang tegese iki ngono ora kena diwatek saben dina kudu milah lan milih kudu sing prayitna aja kanggo sembarangan nggih ngestaken dawuh
Sigrabala kang samya tumingal prang campo samya ngedali lir kadhet loding krada nalika semono sedakon saluku juga nutupi baban mawa sanga inggih sang Begawan Resi Guritna Siguranetek wujuding Aji Candra ayang jelek manjing wonten anggali Raden Gathotkaca. Prang campo samya ngegali lir kadhet loding krada matur gunging panuwun pemban awit saking kadarman jengandika kalenggan dinten samangke kula sampun sembodan regem wujuding Aji Narantaka pemban iya yen nggih kula bocah bagus Gathotkaca dina iki tak pundhung lunga sae mapan kene aja daya-daya kudu angon wanci senadyan to kaya mangkono Darmakna sing dadi uripku ya nggih. Kowe pawe gedhe. Ayo Kakang Dursala aja kirang gumuyu duwe bisa ngasorake kridane bocah pringgirani aku sregem wujuding Aji Narantaka ora gelem mertobat aja takon dosa lakon ketiban Aji Narantaka. Ning palogo kadilangit mandang tanpa sulan upamandika lintang dolya kusuma pandrah wana sumawur awit namastu namas idam sekaling bawana langgeng iki yen ulun mas padake kaya sawene bocah Dursila geni
Bambang Wisanggeni apa wigatine dene ora ulun timbali jeneng kita munggah ana ngondarandur bawana kanthi nggawa badan wadakine Wisanggeni turun sepisan aku njaluk pangapura dene tekakon papan kene gawe kaget dasare selangkung ing papan kene ora kanthi srana katinggalan Eyang Ulun malah apa tekaku ana ing Mondar-mandir Bawana kene sepisan mung kepengin maneges lan nandhiyake babagan negara Ngastina Ulun iya gini tumrap negara Ngastina Manut dawuh kang nate tak tampa yen to sejatine kang wenang marisi negara Ngastina ora nalya kejaba maligi para Pandhawa ning kena apa nganti dina samangka para Pandhawa kesurang-surang uripe saben dina pesaset munggur dipitenah disia-sia dening para Sata Kurawa saben ana lakon jabelan negara Ngastina mesti gagar wigargatan antuk karya mula kang saka iku Ulun persajan wae aku gugat marang Siwa Prabu Duryudana njaluk baline negara Ngastina nek tibane padha tekane nggon iki gagar wigargatan antuk karya kepara dina iki negara Ngastina ana pendhita anyar ngaton ngaku begawan manik-manik sing duwe daya kang sekten matu timburu sapa wae kang ketaman matu timburu mesti bisa malih dadi reca mula tekan kono papan kene munggo kepengin njaluk rampunan tumrap lakon iki jarine dewa kuwi mono adil jarine dewa kuwi menang gawe pernatan abang idul lakon wis badhe lakon mula kang saka iku tekan kono papan kene aku bakal njaluk rampunan tumrap lakon iki Ulun dewa-dewa marang Sugata kang sureng prang ngudani arum-arum ngendan wingawiyan wong wilahing awi genamastu nang Sidang Wisanggeni apa sing mbok tindakake iki mono luput sing gak tindakake kuwi luput iya apa sebabe kaya mengkono Ulun yen to jeneng kita njabel marang negara Ngastina padha wae bakal ngowehi janggane kodrat kang sinebut Prang Suci Bratayuda Jaya Binangun sabab negara Ngastina bisa bali marang para Pandhawa serangane kudu ditebus nganggo cara sirnane watak angkara murka Budi Candala banjur upama wektu dina iki kepengin dadi senopati mapa kramining Bratayuda Jaya Binangun aku bakal bantu marang pepundhenku para Pandhawa kira-kira kepiye Ulun ora yo nggih wis kinodrat kersaning jagat pinesti marang purbaning Gusti jeneng kita ora diidini melu Bratayuda ning kosok daline yen to jeneng kita kepengin bebantu marang para Pandhawa karepen para Pandhawa unggul jroning Bratayuda iku diwenangake mangkono iya banjur kepiye carane mulih Bambang Wisanggeni ora ketang aku kepengin udu tukakan muktene para Pandhawa Ulun ngene Bambang Wisanggeni iki tampan ala wujuding wahyu godhointen kinarya srana rumating punagi sirnane watak angkara murka Budi Candala Rinangkul kinempit kempedo sang retnaning bawana iki wujude wahyu godhointen Ulun iya dasar kepara nyata banjur srana apa kang kudu tak tindake mangkene yo nggih dina samengko sing angka sepisan pulihna kadang-kadangmu kang wis dadi reca dene kaping pindho Bathara Durga kala kudu ruwat awit saka dayane godhointen iki merga yen ra diluwatan urung besok bakal dadi pepalang sumadrining Bratayuda Jaya Binangun kanthi srana ruwating Bathara Kolan
Betari Durga Bratayuda bakal lumadi kanthi benerang becik tegese para Satakura ora bakal njaluk bantuan tumraping ungguling Bratayuda awit para Kurawa kuwi mono yen to ana pekecpeng Pancabaya ubayane mbalijani ora wuruna bakal nyambat marang ratuning bangsa lembut. Mula kang sapa iku arep ben Bratayuda ngadil ruwaten punagine Bathara Kala kelawan Betari Durga. Kaya mangkono Wulun. Iya. Ya iki pancen kaya mangkono kaya sira dawuh maneh. Iya tumuli dina iki tak tundung serapan kene. Matur dipanuwun Wulun. Aku bakal bali menyang Sarada. Mapak sangareka suta ladal mentas magulanyar kowe iki ayo kakang Dursawa Maracoba tumunge akasa sambat wong lanang tumungkling Pradewi sambat wong wadon ayo tandingono iki bocah pringgondan wah iki sok apik bongko bocah pringgondani Raden Dursa datang bisa mubah datang bisa musik kanthi majek matek aji Narataka Raden Dursa katamaken wonten dadanira siga pecah ndepapah ndepari lemah Dursa pecah wonten Madara Ranggala aku bocor iki aku entuk dawuh saka Pul Sanghyang Padmanang kenen mau nyake para kadang-kadangku kang sawetara dadi reca iya coba yang pelak ungkulane nganggo godho inten iki arep ben pulih ya kuwi
ya kebangetan temen. Ing ngatasé Kanjeng Rama kuwi satriya Tantamanegara. Dasare anding-andinge jagat. Lah kok dadi raja kepiye to, Mo? Ya, coba mek ungkulane. Godhong bisa pulih kaya ngene. Ayo pulih aja Rama. Jagat manus tungkara ora nyono jiwa siwa kabeh paman setyaki karo Kakang Antareja dadi reca tak ungkuli kena daya sarepe godhong pulih kaya ngene ayo pulih golek ora ngendi papan dununge bocah murang tata kaya wangune bocah nyedakno papane ayo nungkul apa ora ladan begawan maning-maning to aku tak kandha karo kowe sipating brahmana kowe sipating pendhita nanging gene yo moralmu mursal kaya mengkono ayo napa sing ala tembung pendhita kuwi mulih dipundi lan ditata sing dipundi ilmu batine sing ditata salah dalan nang gene wektu dina iki kowe ndedel kagerakan kadang-kadang mbok ungkuli nganggo waktu timbul satengah dadi reja yo iki Bambang Wisanggeni ora trima nalika Begawan maniten marang Bambang Wisanggeni nalika semana Bambang Begawan maniten kena daya pangwasane godhenten Badar Jatri wujud nenggih Batari Durga Bambang Wisanggeni aku njaluk pangapura aku tudina sampeyan ora bakal ganggu gawe marang para Pandhawa ya nggih Bambang Wisanggeni Batari Durga aku wis entuk idi panilah saka pukulan Sanghyang Bathara Wenang supaya ngruwat marang penandange jeneng sila
jande wektu dina iki wis mapak ramene Bratayuda tata dasare jagat iki wis tuwa. Mula wektu dina iki kowe kudu sirna saka lumeng bumi sakrepeng langit. Kabeh ora ngandungi lan kurang ngribeti jagat kang bakal duwe gawe gedhe. Sinebut Bratayuda jaya binangun. Mula manut wektu dina iki kudu sampurna. Kena dayane go dinten lan entuk idi palilaing Gusti. Guru Komandan Kala Sirna pinayingan Kala Cakra bali marang asal mulane. Narimaake ilange guruku Begawan Manik Malintun iki murite sing latimo ayo Bambang Wisanggeni aja kumiwat ngregem jimat ayo tanding ora Prabu Sukma lawuh Panilah saka pun sanggang bakor meneng supaya ngruwat marang jeneng sira gandeng wis mapak rame ning Bratayuda tata jagate wis tuwa mula kowe kudu sirna saka lumeng bumi sakreping langit kabeh ora nyandungi lagi ngribeti jagat sing bakal duwe gawe gedhe Bratayuda jaya binangun mula dina iki pukulan kowe kudu sampurna kena dayane go dinten entuk idi panilaing Gusti Durgamendang Kala Sirna pinayingan Kala Cakra bali marang asal mulane Dewa Begawan Manik Malintun kuwi mono panjal maning Betari Durga. Ora mung gur kuwi Prabu Sukma mung kuwi panjal maning Bathara Kala. Kang wektu dina iki diruwat dening Bambang Wisanggeni merga saka dayane Gadainten. Ora suwi maneh Bratayuda mesti bakal dumadi. Ngger Purwata lan nyekel gaman ngger. Ayo dina iki negara Ngamarta Bro ibatan panjenengan. Awas, awas, kamu, Wargutolo, opo, jaluk pabune Bambang Wisanggeni, tunakku tampal.
Kula Swandara Kudara sampun ngantos suring Bandayuda ngedeni. Ing baken titipun ning gati mandhap ping puning wahyu godenten ing rikanggan dinten samangke saged mahanani tata katentremaning jagat. Satemah luwaring punagi ing sinandhang dening Bathara Kala kan Bathari Durga. Kanthi srana lampahan menika mugi andayanana wong katentreman ing mapan wonten kulawarga agung mapan wonten ing Desa Mbugur Kecamatan Brojo Kabupaten Pekalongan. Sasampunipun adicara bumi utawi legenonan ing Bogor mriki pinaringana ayom-ayom tentrem wibawa mulya satemah mahanani katentreman bumine ya tentrem subur makmur gemah ripah lojinawi. Semanten ugi kula ingkang minangka dados pandhikaning para kadang-kadang seniman lan seniwati saking sanggar seni Madukara manunggaling paseduluran karawitan hambuk bilih anggenipun matur tembung catur kirang nuju prene penggalih punyata ngapunten sang langkung ageng. Pungkasane ngatur slamet sing nanggap slamet sing ditanggap lan slamet sing nonton tanggapan amin amin ya rabbal alamin. Biar taufik balik daya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.